dewasa lho sampean. Nggih. Usia saya dewasa, paling tidak ya penampilannya lebih dewasa juga. Nggih. Senajan ngaruh nyiban segala tresnaku ra bakal Senadyan nyawa oncat saka raga. Yo ngene iki, soalnya aku cinta padamu dadi murup ngene iki. tenane. Yo, wis to. Aku senajan tok sing ndelok ramene rumahku koyo sepi. Oh, no. Perkara nek kowe ning atiku cah. Iya. Aku ya pengen dingok. Ah sampeyan aja kasar-kasar kuwi to. Karo bojone sing halus lah. Iya iya. Iya, nang ana bintang tamune ya Mak. Ana ya kuwi Mas Duojo, Jo Klitik karo Jo Kluthuk. Wah iya. Mbok menawa wis rawuh ayo diaturi munggah ana pepanggungan. Iya mesti kaya mengkono. Ya. Yo men munggah ana pepanggungan coba aja dipleroki. Nggih ngormati karo piyayi kekalih Mas Klitik karo Mas Kluthuk. Monggo Cok Madangkara aja dipleroki. Dados. Sugeng dalu Mas Jo Klitik. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih sehat nggih Mas? Alhamdulillah puji syukur. Rawuh jam pinten niki mau? Nembe kemawon jam 12 langkung 1/4. Kok rada bengi men apa nek hambatan ning dalan? Mboten, yektosipun nggih saking Blitar mriki. Nggih. Ngoten, dados nggih alhamdulillah sedaya dipun paringi lancar. Nggih. Gangsar seperti dari keluarga besar Arta Kencana Madiun. Tepuk tangan untuk Arta Kencana. Nggih. Kantor Arta Kencana menika teguh pendirianipun. Nggih, leres. Saben-saben ambal warsa mesti wayangan. Saestu. Dalange ya dalang Madangkara, pelawake ngemedi panjenengan kekalih. Inggih, mula mboten ngirangi raos hormat bekti sungkem kula kunjuk dumateng beliau-beliau ingkang berkompeten dari keluarga besar BBR wonten ing Arta Kencana. Yektosipun dalu menika ngawontenaken tasyakuran Gus. Leres. Inggih, mula insyaallah dalu menika Arta Kencana ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat, slamet donya akhirat, gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Kyai niku lho gumun kalian jenengan ngendika sastrane iso runtut ngoten niku wah jan tembunge ya alus nentremke rasa kados mekaten. Nggih sedaya menika lak rupa nggawa rega. Maksude? Nggih no nek dagelan niku secara intelektual, ilmu, pengalaman, intelijensi yang tinggi, secara listening skill yang bermuat kualitas. Niki mesti mboten sah ngregani pun diregani. Nggih, kula ngakeni ya Mas Klitik. Panjenengan minggah panggung dedeke gedhe dhuwur. Makulitane nggih resik putih. Ngendika nyatanipun ya tas-tas bisa gawe tentrem. Menika amanah. Gusti Allah menika nyipta umatipun warna-warna secara fisikipun. Leres. Nggih, pitik menika ngendhog padha putihe. Ning nalika pecah dadi kuthuk, menika pun beda rupane. Nggih. Ning ngene nuwun sewu, menawi kula sak omah ya putrane Mbah Sukron niku. Wiwit Mas Kalinggo, Mas Kangko, kula Dik Retno niku pakulitane padha. Sami nggih. Sawu mateng sami. Krana ikhtiaripun Kang Rama Mbah Haji Sukron Suwanda ageng. Nggih. Nalika kula mbiyen nggih ngoten. Nggih. Bapak niku leh ikhtiar ndamel kula kalian ibu niku nggih ndonga mboten keri, Mas. Kula nyuwun prisa pareng. Nggih. Niku Mas Kluthuk niku asli saudara kandung jenengan. Kandung. Lho, nika mbarep. Nek jenengan putih kono peteng dedet iki piye? Lho, lah nggih kala wae kula aturke panjenengan to. Nggih.
wong niku mboten sok mesti padha. Leres. Nek padha berarti pancen niku terakhir digawe padha. Lah nek kula digawe padha kali Mas kula, mesti kalah dhisik wong niku sing barep kok. Oh, ngaten. Ning jiwa keikhlasan Mas kula niku apik. Ngaten. Ngerti nek kula ajeng lahir, kula gantengi diwehke kula, resike diwehke kula, eleke digawa dhewe. Ngoten. Kaya ngono pengorbanane nggih adike. Ikhlas, mula kula teng pundi-pundi mesti kalih Mas kula. Tur mboten ajeng ganti pasangan dan mempertahankan senasib, serumpun dan sepenanggungan. Patut minangka contoh kompak terus panjang masa. Mboten kok kompak. Lah piye? Soale sing ajeng kula apusi sing iso mek niki tok. Ngoten lho, niki duwe pira-pira ya ditampa, Mas. Nggih. Lah kok ngene dulure lah ya Ajeng napa to wong rembug dhuwit niku nek dhuwit iso medhotke sedulur, nek yen sedulur akur iso nekake dhuwit. Nggih, leres. Niki lho. Sugeng dalu Mas Kluthuk. Mas Klitik niki wau jenengan bidale keng pundi? Kalau wau saking Blitar mampir Ponorogo. Oh, mampir Ponorogo. Nggih. Mas Kluthuk sugeng dalu. Nitih mobil piyambak-piyambak. Piyambak, alhamdulillah kanca-kanca panitia sigap dan tanggap, Mas. Elok tenan. Nggih. Mas Kluthuk sugeng dalu. Sampun pinanggih panitia nggih? Sampun kepara malah kula sampun sapet jagung Bapak Komisaris, Pak Budi Utomo, Pak Suprapto, Bu Istia, Ibu Dirut. Mas Kluthuk kinten-kinten pendapat jenengan kados pundi biar Arta Kencana ulang tahun yang ke-33 mapanipun wonten Wono Asri. Nyatanipun langgih sae to Mas Kluthuk menika. Kompak. Ini menandakan satu solidaritas dan tongkat estafet dari beliau-beliau yang selalu memprioritaskan kebutuhan masyarakat. Nggih. Kira-kira kata mutiara Mas Kluthuk untuk Arta Kencana pripun supados mangke semakin sae gitu. Pendataan wayangan Mas Klitik mriki nggih. Mboten ninggake budaya lan agama. Arta Kencana ini dasar pondasinya satu agama, dua budaya yang terakhir adalah taat dengan tatanan negara. Nggih, leres menika. Mas, monggo paring dawuh randang ngomong piye dulur Mas Klitik kuwi? Alah somong dhewe kono Pak saya. Manusia itu tidak harus mengeluarkan emosional yang tinggi. Lebih baik kita minta maaf daripada memaafkan. Nah, gitu Mas. Leres. Dadi sampean ngene iki aja lara ati, aja gelo. Ora gelo piye wong Sing duwe wewenang itu bukan siapa-siapa. Karena di sini kita numpang di panggungnya Mas Cahyo Kuntadi. Ya, tapi kan dia pagelaran ini bisa dinamakan diskriminasi. Loh, kok bisa diskriminasi? Lo mau ngomong ning aku terus akhirnya ning awakmu aku tuh ngomong blas. Loh, mergo iki didum, lesung didum apa aku ngomong blas kok didum dasmu piye? Iya ta iki kok aja nesu to. Oh, aku sarepe mangap ngene tok terus pindah ning awakmu. Aku tuh wis ngomong. Terus disaut neh kono. Saut neh kono. Ngomong maning awakmu. Nggih. Aku yo lek ngomong ora. Loh, aku lek ora ngomong ora masalah. Wong aku ora ngomong bayaran wis lunas kok. Nggih ta. Ukurane ampun materi. Mas, ampun materi. Nggih. Kuwi yen wis acuan pertama kok sing diomongke kuwi duit atau materi. Itu dalam kita meniti karir atau kita berkarya, ini pasti kandas. Mergo sing diwujudke mesti nggon harapan ekonominya dulu. Mula sing penting tuh berkarir dan berkarya dulu. Kowe rasa mikir kuwi wis ditata Mas Cahyo Kuntadi. Ngono lho. Wis to ngendikane para sepuh kae lho. Watone sampean ki pinter golek jeneng, jenange mara dhewe. Nah, ngono. Aja golek jenang sik. Ayo. Sing ngomong sapa? Lho, kula. Lek golek jeneng teko jenang mara dhewe. Tangga ki lek ra duwe gawe ya jenang ora enek blas. Lho. Kuwi lak nggon tatanan wong ndek gawe. Lah iya. Tegese ngene lho, wong rekoso, sapa wae gelem rekoso bakale manggih mulya. Tangga ki lho rekoso wiwit taun 82, nganti saiki ya rekoso. Lho mergo kuwi urung dikodrake mulya. Ngono lho. Ayo. Ngene lho Mas Kluthuk, aja ngetake dhisik ngeten lho. Kula kali panjenengan menelak partner kerja gitu supaya atur panglipur marang warga masyarakat dalam rangka ulang tahun KBPR Arta Kencana. Yang keberapa? Yang ke-33. Maknane 33 ini apa? 33. Artinya? Telu kita tulung. Lu sampean kok ngetas kula. Bojo kula iki pegawai ngriki, Mas. Loh. Bagian apa, Mas? Bojo kula iki pegawai KBPR Arta Kencana. Masyaallah. Nembe ngertos kula elok tenan. Mulane jenengan ampun ngetes kula. Nggih, ngapunten. Bagian apa? Lapangan apa? Bagian asok. Loh. Bagian asok berarti utang kuwi. Nggih, anggota kuwi ya penting. Nasabah. Wah, kowe iki yo ngawur. Tapi lek benulan teko. Ha nek ra teko ya iso diparani to blok. Wong wayahe bayar kok ora teko iki lho.
Wah, jan iki mbleset. Ketoke pinter kok PK to, Mas? Apa ki PK? Pekok. Ayo, PK ra masalah sing penting BYRN. Apa kuwi? Bayaran. Loh. BYRN nek umpama STK, Apa? Siti, Loh. STK ndak masalah, sing penting halal. apa kuwi? Halal. Wah. Lek ngono jenenge KTK kowe. Apa? Kentuk. Loh, ya PD loh. Apa kuwi? Podol. Mah, kula Umi sudah Hafifah. Api. Ayo, coba. Ya kene Dik, kene Dik, kene Dik. Ya. Oke. Kayak sepot apa, Pak? Supote tukung cara lawas wae. Ayo diaturake. Ayo. Mangga, Cak. Dados. Hei, oh ah. Sekedap niki wonten dawuh saking Bapak Dr. Andes Yuswanto. Nggih, nganati nimbali kula sak kanca. Selamat ulang tahun untuk Arta Kencana, semoga tambah sukses jaya terus. Amin. Minta gending caping gunung lan lali janjine. Sampun. Nggih. Salam kagem Bapak Hari Wuryanto, semoga sukses selalu. Amin. Dan juga Bu Istiah matur nuwun dari Pak Yuswanto Madya FM untuk Pak Dalang Cahyo Kuntadi, semoga tambah laris. Amin. Sembah nuwun katresnanipun, Pak. Iki lho sing dikersake sing kedua apa ki mau? Lali janjine. Lali janjine. Nggih, Pak. Monggo dipun aturaken langsung kemawon. Ya, Mbak Umi Hafifah. Saya dewasa lho sampean. Nggih. Usia saya dewasa, paling tidak ya penampilannya lebih dewasa juga. Nggih. Lah kowe iki nek petuk bocah ngene terus kowe mau ngomong hobi, mancing hobi ya? Hobi mancing. Hobimu liyane mancing apa? Aku ki mancing ya olahraga. Dadi hobiku ki mancing, olahraga. Olahragane? Hobi. Olahragane apa? Ya kula bal-balan, Mas. Bojomu ya duwe hobi ya? Bojoku ya hobi. Hobi apa olahraga? Hobine bojoku outbound. Outbound ini berarti pemanjat tebing kan lho, Mas. Yo apik no, berarti kuwi kekuatan fisik ya apik. Duduk kuwi. Loh, lah outbound. Outbound ku lak ya sing tukang menek kae. Outbound ki out ki metu, bound ki utang. Dadi bojoku ki hobine ki metu golek utangan. Malah bleset neh. Monggo nduk diaturake lali janjine ya ki ya. Nggih. Monggo. Dados. Oke. Hey!
Napa Dokter Andes Yusmanto. Dalam. Sama nur rapi ya? Dereng. Iya. Ngapa? Kenapa? Kok ki ngapa? Ini aku mek meleng ngono. Jadi aku meleng ini sebelum apa yang kamu lakukan tuh aku mek bisa meleng Mas Ayo. Meleng pripun? Arep nyanti yo meleng. Mboten, apa nanti ya jan niku. Sampeyan ki Enggak ini loh. Sampeyan lek sampeyan di bojo, lek duwe anak, saya doakan sampeyan akan menjadi wanita yang bijak, menjadi wanita yang sportif. Amin. Dan wanita yang konsekuen dengan apa yang kamu katakan. Sik kok iso ngono ki pripun? Ya iki aku ngene iki ngomong ngene iki mergo bojoku, Pak. Bojone jenengan pripun? Lah ngopo? Bojoki ora sportif, bojoki kurang bijak dan bojoki kurang konsekuen apa yang dia katakan. Lho kuwi karek penanaman ning seorang Nah, istri. masalahnya kuwi. Lek anak kula loro to, Pak. Nggih. Lanang wedok. Betul. Nggih. Lah sing lanang ki kelas 6, sing wedok kan TK. Nggih. Lah sing lanang ki njaluk sepeda BMX. Ah, terus? Tak tukokne BMX. Lah kok royokan kalih anak adike. Lah sing wedok. Kalih sing wedok, oyo-oyoan. Lah bojoku kula nesu, Pak. Terus Ngene iki salahmu lho ya. Lah nyapa aku ngono. nyeluke piye? Pak. Mbok ngoco sithik no nyapot. Pak. Pengomahmu kuwi plesteran lempung lho kok iso dadak iya Nyeluk, Pak. Ngene iki salahmu lho, Pak. Lah nyapa? Terus? Nukok sepeda kok siji, kudune lak ya loro. Terus? Ben anak ora royokan. Kudune ngono. Salah aku, Pak. Akhirnya anak kula tak tukokne sepeda cilik dienggo TK. Terus Oh iya. Sesuk neh kula tanggapan nyenengne anak lho, Pak. Sing TK tak tukokne bal plastik. Bal plastik cilik-cilik niku lho. Iya, Sak iya. grobol niku lho. Kok TK? TK. Lah kok masih yo royokan kalau adike niku. Iki balku royokan. Bojoku lho yo nyeneni neh, Pak. Kan yo bingung lho. Ngene iki wis salahmu lho, Pak. Nukokne bal kudune yo loro. Dadi anak ben ora royokan. Sepeda nggih royokan, Bal yo royokan. Lah akhirnya kula ndek wingi mulai tanggapan. Anak kula loro-loro iku kurang turu, Pak. Lah terus Engkel-engkelan karo mboke. Iki ibuku, iki ibuku. Iki ibuku, ibuku. Aku ya bingung kok, Pak. Iya, iya. Terus Akhirnya sampean kula piye? ngeten. Bolokne. Wes ngene, ora sah royokan. Bar iki tak tumbasne ibu sitok neh, ben sampean ra royokan. Lah kok bojoku nesu? Kan ndak sportif iki. ora sportif ki nek perkara barang no kowe sik apik menehi penengah apik. Lah perkara ibu kok terus mbok golekne ibu Mas neh. kan ben ndak royokan ngono lho. Ya aja kok iso. Ya nek perlu tetep diselesaikan dengan baik-baik. Ah. Kok tukok Contohnya adikmu iki lho tertib kaya ngono ora tau aneh-aneh. Butuh nyambut gawe tok. Ya kowe toh? lempeng lurus. Lurus. Ora tulah-tuleh. Ora panggil bar konangan lurus. Nganti telepon angel ra umum. Lah panjen yo kesel to Mas. Ini Kesel, Mas. HP nek muni terus yo risih yo. Oh, iya. Wis ya mi, baleku ya ku ya mi ya. Mi. Dalam. Baleku ku ya mi. Nggih. Tur neh yo nuwun sewu, Nduk. Besok nek golek bojo aja kaya mantune iki. Lah tenang, mantune. Loh. Kowe ngawur ya kowe. Ngapa? Justru malah saya itu menjadi moroto sing apik lho. Tapi apa? Kowe karo mantumu ora omong-omongan Loh, terus kok. iki ndudone aku wong SDM tinggi ngawur ya kowe. Lah hubungane? Loh, sampai sekarang tuh saya tidak berbicara dengan mantuku, Pak. Lho. Ya kudune nek komunikasi Nah. sing apik. Nah, aku lek ngantek komunikasi dikira wong goblok lho kula. Lho, lah ngapa? Lah mantuku sopir bis kok. Hubungane Loh, sampean kelihatan numpak bis berarti. Neng bis kan mesti ada tulisan toh, dilarang bicara dengan sopir. Ngantek saiki aku ora ngomongan. Wah, lagi yo salah paham meneh iki. kebablasan lek kuwi. Maksudnya orang ngono kuwi terus mbok cake bendinane mboten. Maksudnya ki setiap kali awakmu ki nek Alah, berarti lah tanu numpak bis kowe. Ora engko dulu tulisane mek cilik, ora tahu enek tulisan setiap kali kamu itu berbicara ngono lah. Loh. Tulisane mek dilarang bicara dengan sopir. ya maksudnya mengganggu. Ora enek tulisane mengganggu ngengkel iki. Maksudnya iki dilarang bicara ketika menyopir lek nang Ora omah. enek ketika tulisane mek dilarang bicara dengan sopir. Pur ya aku lek kate omongan dikira aku wong goblok kok aku. Loh, ku piye to? Iya ning maksudnya Ora enek tulisane maksudnya. anakmu lah sopir. Dia Terus ngomong tuh. ngengkel iki ya. Mantuku bos. Loh. Lah iya kowe nek omong-omongan kowe ganggu konsentrasi Dia nih. ngomong tulisannya iki lho mek bicara dilarang bicara dengan sopir. Ora nek mengganggu konsentrasi barang lain nek. Kita kurang. Lek bojomu utawa mantumu pas ora nyopir ora masalah. Ora nek tulisane kuwi.
Oh ngene. Kok ngengkel jenengan iku? Berarti enek tulisane Dilarang bicara dengan sopir. Akhirnya Aku wis ganti saiki ra omongan. Aku lek nganti omongan dikira wong goblok nah aku. oh Tidak menaati peraturan. lah layak Mas. Piye? Iki mah aku ya susah yo an. Perkarane. Lah aku arep mlebu Caruban ki ning gone ngarepe pom kae mlebu pasar enek tulisan Piye? rawan kecelakaan. Loh, lah iki lak ponak aku ki aku ngono. Goblok kowe. Wis sering goblok. Ora enek tulisane sering ngono ora enek. Nggih. Kerep. Di situ banyak terjadi kecelakaan. Ora enek tulisane pelang nih mek rawan kecelakaan ngono tok. Ora enek sering terjadi ora enek. Ponakmu jenis apa? Irawan. Oh, alah. Kuwi kerep goblok. Tulisan kerep piye? Wong rawan kecelakaan kuwi wis mepet kok mbok tambi Maksudnya kerep kerep barang. Neng kono tegese bahaya ngono lho. Ora enek tulisane bahaya. Ngengkel ae. Oh alah, kowe mbales dilarang bicara dengan sopir. Iki wong kok leh ngengkel wae. Ayo dibalik Umi iki. istirahat, saiki ganti Birgita. Ayo. Saiki sing Suwen. padake barang itu unggahne kaya ceret. Tak unggahke ngono wae. Bir, kancane Bir. Ayo. Iki duet iki apike iki. Nggih, Mas. Ayo, nggih. Ayo, tak loro Pak, loro. Nggih. Loro. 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 Loro pas siji. Loro. Loro Mbak Winong dan Mbak Birgita. Oke, dua, ayo. Aduh dek aku sing luput aja pijar pranget uang ayu tadi samrawut neng kali gawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan aduh dek aku sing luput aja pijar pranget uang ayu tadi samrawut yo sosor bebek di sosor meri salahku dewek mohon sorry besok gak lagi klambi ireng disabang neng ati seneng aku nembang kok kowe mikir nang ngene tok. Ayo terus karo kuwi wae. Gentenan lho, Dok. Nah, Nggih, Pak. klambi ireng disabang ning ati seneng. Ngono. Ketemu bocah ayu, jebulane bocahe anteng. Klambi ireng isorane warnane putih. Ayo. Iki piye iki? Lah, iki lho, sing diarani ora simbiosis mutualisme iki. Ora kompak ning kono. Bareng tak deng bocahe wis semule. Iki ana sinden jenenge lak sinden Winong. Ya. Nang. Ya. Terus piye? Yen tak delok bocahe ayu duwe sifat ya ora sombong. Sinden sing enom dhewe jenenge Dek Umi. Umi, Ya. Umi, Nggih. senajan isih enom nguri-nguri budaya Jawi. Bocahe ayu terkemati saben dina sregep ngaji. Ya. Insya Allah kuwi bakal nyedakke rezeki. Iso ya. Memang karo Birgita ngalih karo Winong piye karo metuk? Aku ini sakit hati no Mas. Sakit hati lebih baik sakit hati daripada sakit tipes. Iya Mas, betul. Betul ya. Tembange tak gaweke sing kepenak kaya jumudule lintang sing nggawa asmara ya, Wah, Mas. betul. Nggih, nggih. Coba. Saman ya ngono ya. Ya, Rale piye, kok ya Rale? ngono, gak kreatif to, nek kata-katanya sing kreatif to. Rale ta loro. Ayo, Nong. Rale, lanang wedok. Awakmu. Oh, Ral, sampean apa aku sing ral? Entar nono sik. Bareke tak roll. Apa sih? Oh, iya. Sini, ini. Aku tak jak roll. Rungokno Glundung. rungokno suaraku ya, Dik. Iya Mas. Wong ayu tresna ku kinarya tamba susah jroning batinku Wong bagus antep rasa atimu
Pino? Sora. Ora iso, sing lanang modele kaya seperti Tetra ngono mosok. Wah, kaya obat gudik. Gelangmu Mas iki. Kok malah nyawangi gelange ya apa? Sesuk didol. Loh, lah ngapa? Mbok tukoke sing gedhi. Ora ya tak peke. Piye kudune ngayani kok malah ngeret iki piye? Lah kan yo. Bosomu kok apik men ngeret. Lah apa? Ya cara Tulung Agung ya ngono ngeret. Ngeret ki nek diresiki nggon kandungan. Kayak kiret. Kiret. Oh, kiret iki lho, ki. Karpet. Karpet. Karpet sing molor ke lho. Karet. Nah, karet kuwi iso nggo tombo moto. Kok iso? Kareke dibong tetene mripatmu saya. Tombo teko moto picek. Ralmu coba kaya apa kluthuk? Senajan ngaruh. Sing rada gedhe sing rada arum suarane lho. Sing berwibawa kaya adikmu lho. Klambimu ki Surakarta Hadiningrat ki kawibawan saka abdi dalem ki ketok. Dodone buka, kawibawane ben ketok. Irungmu aja mekrok ngono kuwi to. Biasa wae. Senajan senajan Kurang bening suarane, kurang antep. Senajan. Nah, ngono lho. Mas iki ya apa gudiken banget ki tanganmu? Apa Iki ngono caplak. Nah, lek guyang tak tapuk. Ojo kasar-kasar to. Yo ngono nggih lambe. Mas aku mau jadi gitu kan ya Mas Putu ki jahat. Saya itu Aku ya. selalu memberi satu sentuhan rohani, santapan jasmani kepada seorang istri. Karena istri adalah nikmat dari seorang suami. Kalau tak santap rohani, sentuhan jasmani ini penting. Sesuk tak santap neledok. Mas sampeyan ojo kasar-kasar kuwi to. Karo bojone sing halus lah. Iya. Iya, nang cepet. Lebatmu kayak kucing. Kucing piye? Kok murup ngono. Iya ngene iki, soalnya aku cinta padamu dadi murup ngene iki. Tenane. Iya, wis to. Aku senajan to sing ndelok ramene rumahku koyo sepi. No. Perkara nek kowe ning adikku cah. Iya. Aku ya pengen dingok. Kok ngambung tangan nih maksudnya piye? Lah nyapa to tak tanganku dhewe nyapa. Piye mau jajal delok? Aku ngene. Tangane. Oh tanganmu dhewe tenan to? Tanganku dhewe. Ambune piye ambune? Sama lambu kuwi. Malah nawakne. Monggo Lintang Asmara duet yo berempat. Yo. Ben kita, yuk. Yo. Iya Mas. Monggo. Sika. Tadi channel asik. Arta Kencana mempunyai keunggulan dijamin lembaga penjamin simpanan diawasi oleh OJK berkesempatan memenangkan hadiah yang diundi tiap tahun. Like. Yuk. Siang pakor aratri mengeling manis hati setiaku bisa angguweni marang sang Yaswati. Rasa kangen bulan jadi saksi. Datang balik janji sabaya tetep tau gemi kabeh kandangmu lho. Yen sampeyan kondo sabaya mungkin sabaya mati. Tetep tak tanggeni lagi. Wong ayu tresna tukinar yo tombo susah jroning batinmu. bagus anteng
sakti setiaku bisa anduweni marang sang Terima kasih Mas Klitik, Mas Kutuk, terima kasih. Dawuh katimbalan nggih. Awit panjang kuyungipun monggo doa terbaik rumiyin kagem KBPR Arta Kencana. Iki ingkang baku anggenipun nambal warsa ingkang kaping 33. Nggih. Keluarga ageng saking KBPR Arta Kencana ing samangke saged ngrembaka lan jaya salaminyo. Amin. Lan mugi ingkang lenggahi beliau Bapak Haji Hari Wuryanto insyaallah panjangkahipun pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah madyon ayem tentrem jenjem. Amin ya rabbal alamin. Mas Kluduk. Kula muga-muga sing nanggap selamat, sing dodol selamat, sing ditanggap selamat, sing dodol selamat, karyawan selamat, warga masyarakat selamat. Muga-muga sedaya pinangan selamat berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal Kupat lepet boten liwat sedaya ndom slamet nggih Gus. Nggih, nggih. Mbak pilih wonten kladhe ngatur nyuwun pangapunten. Dalu niki kula nderekke panjenengan mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti Nggih. sesama lain. Nggih. Insyaallah partenipun sebagai pelaku seni hanya menghibur. Nggih, leres. Nggih. Klepon Terima sak kasih. gulane lakon kudu tutup cerita nan lakune. Nggih, terima kasih.